Berarti aku yang duwe. Apa? Limuceng. Oh, kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah ngapa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nganggo sabuk? Nganggo. Lah kene nek ra kenceng mlotrok piye? Iki ra cengondo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Iso wae. Sawe. Sawe. Ana cangkem elek. Talange njiciki. Kowe-kowe njiciki. Wong aku. Ya aku nek wis diwarahi ya ora, aku jane baik lho. Yo pancen bener. Heeh. Ya saiki ngedukke iki digopekno ndak selak pangan codot nangkane. Heeh ya. Iya Tin, medun Tin. Ya. Wis rasah peke po. Alendange wis cupet kok. Iya. Kancane do iso tekan sikil dhewe ming tekan udel. Apa lendange? Wah, duh. Ya ya. Yo, alon-alon, lon-lon. Kurang seru. Ngandel ora. Ayo padha karo iki ngembake kaya iki lho. Buta sing pinggir iki lho medun. Iya. Maslek ngono. Padake bulldozer ya. Bulldozer ya malah dikukup Pak Joko kowe. Iya. Oh nggih. Pak Joko ki pemborong kok ya. Ayo sing apik ning ngulendang sing kono dislampirke nggon tangan. Nah. Slampirke ngendi? Ayo kono kuwi nggon tangan. Slampirke kene kudune iki. Hah? Kene. Ora iso kok ditumpangke tangan ngene iki lho. Ayo sik. Nek mbok aku mbiyen slempetke kene ngene. Eh ora slempet-slempetke. Lah piye? Aja lendange sing dislempetke. Lah. Apane? Kebayake maksude. Yo tren jengat-jengat ngene kebayake. Ah wis, ngono wae apik ngono lho. Ah. Piye kaya gorden? Apa? Gorden. Ora ora kaya gorden ora. Kan nyokot apa mah aku? Kan apa? Kan nyokot apa? Nyokot pesine ae lho kan. Kayak pesi nggo nanti. Pesi nggo kurden kae tok cokot terus kurdene pan reket-reket. Ora sak cendilane po nyokot. Rasa keloro-loro to wong kok senengane keloro-loro lho. Lah yang liyane do dialem lho apik-apik kabeh. Tiwi apik, ika apik, Lisa ki tekan aku kok kon nyokot kawat ki maksudnya piye? Ora kawat, wesi ae lho. Lah iya. Kurden kae ana serekane suka wesi ae to reketek. Akeh mesine tok cokot. Kordene dipasang neng isore, tadi ki malah ketek, ketek. Tadi kaya leak to. Kene ngakori nak kaya leak. Iya, iya Mbak Tatin Lestari Andayani. Iki sinden antagonis. Oh iya. Ya ora, aku jane baik hati lho. Apa? Jane baik hati. Baik-baik di jalan kok ora baik hati. Iya. Oh, yang ngono kok baik hati ya. Lah aku tergantung lawane nek lawane marahi mangkel ya melu mangkel. Lah kok sik kok lawane marahi mangkel ya aku marahi mangkel apa piye? Lah iya lho, jelas kok. Aku urung apa-apa wis dunekke kon nyokot kamat terus dunekke nangka blonya. Dunekke apa meneh mau? Lah kowe nek tak unekke bendina rasamu mangkel ki mbok ya matur, Pak, kula tak rasa melu nyinden ngono piye? Aku ya piye nek ra nyinden kok kendile guling. Ayo kene rumangsane ora apa-apa. Ora lah mbok ngalem aku wae ngopo to? Oh iya, ya wis wedian tadi ngarep nganggo lendang. Wah, jan. Piyai kok kaya ngono lho. Lah. Ngopo? Kaya genthong dusung saka kasong. Ora iso to? Pan ngalem sithik ngono. Iya, ya sesuk tak alam, sesuk mbengi tak alam. Iya. Saiki. Saiki rasah. Ya rasah dialem mau. Engko iki ya ya wis gek anu nembang. Oh iki mau ana pamundutan. Ya. Ning kowe nembang sik iki mau ya ana pamundutan nggo kowe. Ya. Napa? Sesideman. Oh ya saka Mbah Hadi Sena. Oh nggih. Rasida liwung. Liwunge isih ana dhewe. Lho kowe bengi iki kerejekene akeh kok, Din. Ki, nek ora percaya iki dititeni omong aku ki engko ndak dikira aku gawe-gawe. Iya. Ana sing transfer, ana nyuwun kutut manggung sing nyekar Mbak Tatin saking kula. Oh iya sapa? Sik tak golekane no. Mas Ferry. Ferry sapa? Ferry Suranto saka Bogor. Oh iya. Kirim neng rekeningku 1,5 juta. Oh iya. Kon nembang kutut manggung ning karo kon mabur. Wah iya. Lah aku ora
nganti swiwi lho. Eh mulane wulune dicukul kesek, aku anggar dicukul tok kerok, dicukul tok kerok dadine. Lah yang ngeribeti kok ya. Ayo. Iki lho ra percaya wis ditransfer iki. Minta Kutut Manggung nembang Mbak Tatin saking Ferry Mas Raden Ferry Suranto. Oh kelingan aku. Biyen taun nimbali Akde ning Tangerang yang sering nanggap di dari sekretaris negara Seknek Sinden Tatin Pak Suwun. Ya matur sembah nuwun. Kutut Manggung nek dadine pleci piye engko? Ora apa-apa, sing penting ana sing nyuwun kok. Ning Kutut Manggung iki penake engko gara-gara. Ah, engko gara-gara siap Kutut Manggung belajar. Ya. Matur salam kagem Bagur Brand. Oh iya. Oh, sing salame ora bae. Mas Trisna kuwi wartawan RCTI kuwi. Sesuk sapa ngerti kuwi diangkat ning anu kae apa program jam 1 awan kae? Apa? Silet kae. Silet. Sinden antagonis ya. Monggo, nggih. Sugeng dalu Pak Sino nyuwun lagu saking kula Nuryanto Karang Rejek tukangipun Pak Joko Laksono. Lagunipun nderek ya. Ya lagune nderek ya dikeki apa ora ya nderek aku pokoke ya. Monggo. Ki tembang sik sesi deman sik nyo amplope. Aku nek rokoke surawani. Saiki wis apian to. Wah, kowe. Ora dibiasa. Kebian aku rokoke apian lho, mengko iki ra niteni karo aku nyo tambani sik. Tambani. Ya. Alhamdulillah. Matur nuwun nggih, Pak. Kok iki maksudnya piye? Wong Jawa iki mung disingkat kok. Apa wae? Nek kowe iki bentuke apa ya aku ning ngalem ing wah Tatin iki Yunan. Apa wi? Ayu tenan. Wah. Yunan. Dasare mbute wa. Apa? Rambute dawa. Tur dasare ya liteneng. Apa kuwi meneh? Kulite kuning. Ya aku ora arep ngono sarung kok. Lho, wong Jawa iki sok disingkat ngene kok. Coba nek ana wong anu kae. Ana. Apa jenenge? Enak ora, Pak? Naknan. Ah. Oke lho. Naknan, Bu. Iki masakmu naknan. Enak tenan. Lah nek mbotmu walitmu ning iki. Rambutmu dawa. Aku pikiranmu sing elek kok. Lah ya rambut. Kulitmu ning ya kulitmu kuning. Ah, utuh mesti apa? Pikirane. Awang ora ya nek ya nek ora. Berarti aku yang duwe. Apa? Limuceng. Oh, kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah apa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nganggo sabuk? Nganggo. Lah kene nek ra kenceng mlotrok piye? Iki ra cengondo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Iso wae. Sawe. Iso wae. Ana cangkem elek. Dalange njiciki. Kowe-kowe ya njiciki. Wong aku. Ya aku nek wis diwareki ya ora, aku jane baik lho. Mulutku tuh baik. Mulutmu harimaumu nek kowe. Iya, wong aku mung muni mbutmu wa, rambutmu dawa kok njur tekan limuceng. Lah ya aku ya talimu kenceng lho. Ayo kenceng ya mlorot ya piye? Ndas mutos. Apa? Ndas matos. Ora nek ratas ya piye tenan ndas kok kiyur-kiyur. Oh, mula pantes dijuluki nangka blonyoh wong. Ngopo? Awara. Lah saiki nek dipikir ndas nek ra atas yo piye? Kemucah kok soalé. Apa? Cangkemmu trocok. Lho, saiki nek sirahe ora atas lho nek ra di rano bathoke ngene terus piye? Ah iya ya gembur-gembur ya. Lah iya kok. Ah iya, mosok sirahe atas guru sirahe empuk gulune atas sak ya. Yo dibawani sesi deman. Wiwitane anderek sang peke
batuk mumbar. Apa meneh? Batukmu jembar. Ora ya. Oh iya iya semono kok. Pas tak dibales ya wis ben. Yo. Priya! Marai lali cakepane to. Aku pikirane limuceng wae kok. Hoi. Pria bagus kang olah budaya sowan menyang kota Bendera Troska, Bendera Troska Yungyun. Putrane piro Mbak Tatin? Siji no. Oh. Kuwi napa mondhi anak loro no aku ora iso mbayangke. Napa? Iya. Nek pas hamil awake mesti saya njebluk kae. Kudu banget kae. Iya. Bojone nek ngeterke nyinden dadak nganggo tosa. Iya. Kok nganggo tosa ngopo? Ayo bojomu nyopir kowe nang mburi ngapleh-apleh kae. Gek kena angin kene. Slendang kuning Kang Sangke. Kang Saking wukir suara kurang permana ning wasis angu Angung romarang pendara tiah sulestyo picer ngincangake alis terus terus no monggo. Luwe becik Thank you.
Mbok kanggo jogetin ora mung sikile encik encik. Nek tuntungan lan joget piye ngene? Ya ora ya kuwi iso di nenen dendang-dendang ta dendang-dendang. Nek on jenengan nang kene iki gek tak ngono. Maksudku aku rak sampluk ngono. Ora apa-apa ora masalah nggih ora gelem bayar ora bayaran ora apa-apa. Ya aja. Ha iya. Sing apik lendange iki dimanfaatke. Ya tak manfaatke. Go bar kolo-kolo dimanfaatkan untuk tutup meripat. Iya. Keturu. Iya. Urip ana niki tono turung ngaturno Pak Lurah nek ora ana ahli warise. Ya sapa Mak? Iki aku di WA karo panjenengane Pak Untoro alamate Klampok RT 15 Trip 2 Giripurwo Purwosari. Oh iya. Ki isine apa? Pokoke panjenengane iki nandang gerah. Ya. Gerah terus iki WA karo awake dhewe. Ya. Oh nggih. Difabel utawa cacat.
Oh iya. Ki kepaleng ngelonggar ki rezeki awake dhewe kagum panjenengane. Oh iya. Nang iki alamate ngendi? Ya genti nyuwun tulung ora apa-apa, ora ana staf-stafe Pak Lurah kene sing iso nyampeke tekan kono. Nya diaturake Mas Pak Lurah. Ya. Oh nggih, Pak Lurah katuran Arya Pak Rehardiono. Katuran mriki. Ayo kowe sing ngrono kok goblok. Lah. Kula mriku. Heeh. Adoh lho, Pak. Piye? Ayo ngepit. Kasih Mas Gun nggih. Heeh, kasih ke Mas Bendaturke Pak Lurah. Ya. Pak sapa? Pak Untara Klampok. Ya. Ki duwe sakit difabel utawa cacat. Ya. Panjenengane WA ro awake dhewe nek ana kelonggaran rezeki ngibab ngringanaken beban hidup. Oh iya, ora apa-apa, Mak. Heeh. Nggih. Kanggo diaturake Mas Gun, diaturke Pak Lurah, Pak Aryan, Pak Aryono. Ya, men diaturake karo Mas Pak Untara Klampok RT 15/2 Giri Purwo Purwosari. Ngono ya. Mau ya tak suwun rawuh mrene ning ora ana ora iso wong mergo panjenengane nuwun sewu tindak kowe ora iso. Dadi ya aku wis dikirimi videone no. Ya ya ora. Asih Timur nama sampun sepuh. Hoi sepuh jenenge kowe Pak kok. Oh mbok menawa. Kowe iki sirahe gedhe kok goblok. Lah aku ora ngetekke Pake lho. Ya, iki Pak, Pak sapa Pak?